kawilujengan kawidatan lir ing sabikala murih rayu ning sedya menggah lumadi ning tata adicara ingkang ginelar panjenenganipun Bapak Priyono sekalian Ibu Sri tentrem ingkang pidalem wonten ing padusunan Kripik Cilik RT 11 RW sekawan Malangan Tulung Klaten. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu sagunging pakurmatan karahayun kajiwa kasalira dumateng panjenenganipun para tamu maliginipun sesepuh para pinisepuh aji sepuh langgung linanggung ingkang dipun kasepuhaken wonten ing padusunan Kripik Cilik Malangan Tulung Klaten ingkang boten waget kawula sebataken setunggal poko setunggalipun lan ugi tamu pisan Sutrisno keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sularno Ibu Siti Maisarah ingkang pidalem wonten ing alas tuwa Kebak Kramat Kabupaten Karanganyar. Lumadining tata adicara boyong mantu ngunduh mantu Bagus Danar Kurniawan dawuh kalian panjenenganipun Roro Ayu Cantika Yuliana Lairin. Lumantar lumadining tata adicara sasampunipun tansah manggih kawilujengan Bapak Ibu tamu undangan ingkang satu kinurmatan lumantar gelaring campursari Bintang Budaya. Ingkang mijil saking Laladan Seboto Kecamatan Gladak Sari Kabupaten Boyolali ingkang dipun pangarsani dening Raka Mas Bopo Widodo ngaturaken lelipur dumateng panjenenganipun para tamu andharekaken saka parisaka gelaring adicara ingkang ginelar panjenenganipun Bapak Priyono sekalian Ibu Sri tentrem setunggal mbaka sawiji lumadining tata adicara kasigek lumantar bintang budaya kadherekaken Triwidawati pesinden-pesinden lumantar bintang budaya campursari ingkang mijil saking Laladan Kitha Salatiga Galuh Purwanti bintang budaya. Saking Laladan Pengging Boyolali Siwi Raga bintang budaya. Pesinden kalajenganipun ingkang mijil saking Laladan Kemalang Klaten sawanipun Nimas Ayu Citra Margareta. Ugi makarya sesarengan lumantar GG Audio Sound System Rafa Multimedia. Matur sembah nuwun salam pambuka lumantar gelaring campursari Bintang Budaya. Bintang budaya. Purwanti dalem Mas Agus matur sembah nuwun saking panjenenganipun Bapak Priyono Ibu Sri tentrem ingkang pidalem wonten ing padusunan Kripik Cilik Malangan Tulung Klaten pancen nyata sampun nimbali kawula sakadang sing penting ora lali apa wae kajate tetep Bintang Budaya.
sarine ayo matine Mbak Siwi. Halo Mas Agus. Wonten siang puniki kita sakit makempal. Pripun kabaripun tulung Klaten? Alhamdulillah sehat Bapak Ibu. Sehat Bapak Ibu. Sing penting boten kesupen nggih. Acara punapa kemawon setunggal acara mantu. Pitanan. Ngobong boto. Munggah ke gendeng. Intine sing penting bareng-bareng bae. Campur sarine saka kelaladan Seboto. Boyolali. Boyolali. Sing penting apa sing jenenge apa kuwi? Campur sarine Bintang budaya. Yo, bareng-bareng. Penyanyi ayo gone bebarengan nyambut gawe. Salam pambuka lumantar campur sari bintang budaya anderekaken lelipur dhumateng panjenenganipun para tamu.